Nyuwun pangatu pangestu Sri Abojo lan sari pinodya terima di pokok termagi di salahane kuwata bangsa Panigdra iki pemilik Rama Sampare sedaya dhateng Syarat Rapsari bagi bantaran saking sanggaya Santi Maikap Tadi orang Pokodo melatih sangat terpanggil sang dari Bapak itu panggil Sri Abojo lan sangat dibadro ungling wado dari sosotan pokok kang hagung begitu. Panjenenganipun Bapak Joko Haryanto sekali
Sutasuna yen yo andheraken ingkang